Kelantar Panjemon Abah Suwati Endongan Kalimantan Tengah Mbak Lilis Sambung Ngasem Bojonegoro. Gede temu Yo Cek iku ya bawaanmu atas kaku Yo Cek iku ya bawaanmu dalan siji sing dadi lewatanmu di sana goyang ya tansah nyambut gawe yang di sini menonton gandeng ranteng karo pasangane yang sinawang yo katon rukune iku sepur sing dadi ngarane sepur alat transportasi dalane digawe teko awasi sembrono ngelingono sing mbok gawa para manungsa sing prayitna tuga lan waspada keslametan kang kudu dijaga. Waduh tangi turu malah embuh madang tanpa lamun nanging aku nekat imbuh mata pedes kabeh golek tombo godhong suruh tanpa busa basi ra kena kota pakewo aku lali tenan nyatane ora kelingan mau bengi ngopo aku juga tidak paham kayane rong tuwa neng aku kok gampang lali awak teles kabeh aku njegur kali efek gedang kluthuk silah mumet mantuk-mantuk tak kira tayupan jebul pitik padha kluruk tiwas aku joget goyanganku kloket-kloket ora wani ngelih aku sangu ayam penyet tok gedang luthuk tok gedang luthuk gedang luthuk gedang luthuk tok gedang luthuk tok gedang luthuk tok gedang luthuk gedang luthuk gedang luthuk. Mas Omen, terima kasih cateringannya sudah datang. Nanging aku nekat timbul. Iya Mas Omen, terima kasih. Golek tombo godhong suruh tanpa basa basi ra kenal kata pakewo aku lali tenan nyatane ora
Yo maling. Efek gedang kluthuk siramu mantuk tak kira dangdutan jebul pitik padha kluruk tiwas aku cukit goyanganku kloket ora wani ngele aku sangu ayam penyet Lutuk. Gedang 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 lutuk.